Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu min syai'in. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wonten ngasanipun para sesepuh ing sepuh ing pantes pinundi dumateng saking para putra wayah. Dirangkung wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak RT ingkang satu juga hormati, wonten ngasanipun sedaya masyarakat ing Pedenan Magirjo lebet RT sekawan lan RT 3 ingkang satu juga hormati, wonten ngasanipun sagunging para lenggah Tuhanem ingkang satu juga mulya. Keparenga kawula mambengjo gempil kamardikan panjenengan sedaya kanthi kalenggahan punika kawula piniji kinang ngaturaken lenggah dhateng gatos sing gati-gatine sedya anak kula pun subadi sakaluwarga wonten ing Tilasana dinten kalenggahan punika. Lalu saderengipun kawula ngaturaken lenggah dados gatos sing sedya anak kula pun subadi sakaluwarga langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken ngaturaken prapuji lawan syukur dumateng Asa dalem Gusti Rekomendasi saking ageng barokah rahmatipun ingkang sampun mentrah dumateng andika sami dalasanipun. Saengga wonten ing Tilasana dalu kalenggahan punika kula panjenengan sedaya masipun parengaken kempal kanthi manunggal pinayungan kaharjan tebih ing sambi kala. Saking ngasan kula Subhanahu Allah ingkang sampun kaberaken dhateng bulan sami ing samangke kula panjenengan sedaya tansah nderek mangantos untuk sapatipun wonten ing dinten yang mulia. Wonten ngasanipun sagung para lenggah relu kamaturaken lenggah dados gapi sing gati anak kula pun subadi sak keluarga ing medal dalu kalenggahan punika. Amun saderengipun nggih anak kula pun subadi keluarga sampun kasep ngambali atur sugeng rawuh awit karawinipun dumateng sagung para lenggah ing medal dinten kalenggahan punika. Amun kasalajengipun anak kula pun subadi sak keluarga bebile anggenipun sami-sami hanampi karawan panjenengan sedaya mesti kemawon kiranging tagap so tanggut miyagupu suguh penunggu labetang lenggono didayani manungsa nggih kirang sampurna mila wis saking punika anak kula pun sebaris sak keluarga namung tansah tumadah dening pangan. Amin kasalajengipun anak kula pun sebaris sak keluarga wedal dinten kalenggahan punika ngaturaken agenging panyuwun ingkang tanpa upami awit panjenenganipun sagung para lenggah sampun kersa nglonggaraken penggalih ngencengaken salira nyandikani menapa ing dados panyuwunipun anak kula pun subadi sak keluarga wedal dinten kalenggahan punika. Amangga gatining sedya anak kula pun subadi sak keluarga ngaturi dhumateng sagung para pun sungguhni barokah dherenipun anggenipun badhe kagungan sedya ing wedal dinten kalenggahan punika. Amangga gatining sedya anak kula pun subadi dalasan nggih menika anak kula kanthi sedaya kulawarga wedal dinten kalenggahan punika badhe netepi darmaning sepuh ing sedya badhe ngawiwuh dhateng putra kakung ingkang kekasihipun bagus nggih menika Ibrahim Sapti Satara ing samangke badhe pun lilani nggih menika mlebet wonten ing agami Islam nggih menika nindakaken sunah Rasul Islam terus sunatipun. Kamila saking punika anak kula pun jebalik sak keluarga tansah mawantu-wantu nyuwun tambah berkah beres dhumateng anggenipun badhe nggih menika ngilani dhumateng ingkang putra namapun Ibrahim Sapti Satara anggenipun mlebet wonten ing agami Islam nindakaken sunah Rasul terus sunatipun saged mahanane ayom-ayom tata titi tentrem jujur kalis kanthi wijeng samudayanipun. Lah salajengipun sampunipun anak kula sekalian sampun nampi barokah dherek sagung para lenggah. Dene anak kula juga tansah nggih menika pun gungan buat ngasanipun sagung para lenggah supados ngestreni nyaksani ngamin-amini nggih menika anak kula pun yuri menika nampi saya kadamel rezeki saking ngasan Gusti Taala pun sudah paken medal dalu kalenggahan punika kagem ngabsaken anggenipun manuku wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Agatining panuwun nggih anak kula pun sebaca anggenipun nilani dhumateng Islam nindakaken sunah Rasul sunatipun mugi-mugi tansah pinaringana tata lan titi tata sithik tentrem ayem ampun ngantos wonten pambengan menapa. Lah wene anggenipun nyudahaken rezeki pangeran sampun kaguntra
pilujengan sak kapurantenipun kagem nuli adat sepindhah menika raket pilujengan jeneng abrit kagem Trisya ngamri dumateng Janya Kang Sri Semara Siti Kang Cikal Bakal Kang Akal Bakal Kang Murwakala ingkang bubak yasa ingkang resa bandar karanipun anak kula pun subadi sak keluarga niki dinten kalenggan punika nderek dipun prengeti Bu Bilih nggih menika subadi sak keluarga nggih kalepatan nglampah tindak keras klima sampunipun derengipun sedaya saged dipunampuni wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang setunggal bab raket pilujengan jeneng pethak lan jeneng abrit. Jeneng pethak punika ngamri roh saking bapa. Jeneng abrit ngamri roh saking babu kempalipun badan kekalih baru. Pramila dalu kalenggan punika dipun prengeti Jok Bilih anak kula pun subadi nggih menika nggadahi kalepatan kalapan tindak keras klima sampunipun derengipun sak keluarga dhumateng Kyai SKW Nyai SKW wiwit dalu kalenggan punika sedaya kalepatan saged dipunampuni wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang setunggal bab menika raket pilujengan jeneng baru-baru kagem ngawri dhumateng sederekipun subadi dalasan yuris kulawarga sederekipun kepitu ingkang ngadeg kanan kere ngajeng ingkang nganatan inggil sedaya nderek dipun prengeti kasuwun yen menika saged ngraja nyentuk sane mbiyantani menawi gabining panyuwun saged dipun kabulaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang setunggal bab kula ngedalaken wilujengan jeneng piringan kagem nuli adat ngameruwi dumateng Kyai Rukala Nyai Rukala Kyai Bodalan ingkang mapan wonten ing Langgung Lurung dan perapatan Balaniku Murati Ngamurtaya Mawrangin kang dandatan dawamiyat sedaya pun kawruhi ing sedya ampun ngantos minggu ngrentana ngrubida dumateng warga ageng Sugadi ing pangasor saged siliringan ngawula ratunipun piyambak-piyambak. Dene kang tunggal bab raket wilujengan golongan mulih minangka netepi jejering sepuh ing sedya badhe nggih menika ngawuh dhateng putra kakung kekasihipun bagus nggih menika Ibrahim Saktir Sabara ing tamake badhe lumebet wonten ing kagami Islam nindakaken sunah Rasul terus sunatipun mugi-mugi dipun paringana ayam-ayam tata titi tentrem jujur kalis kanthi wilujeng sedayanipun. Dene ingkang setunggal judul menika minangka kagem Trisya ngawri dumateng Janya Kang Sri Semara Bumi kekenan kebras kawan gangsal leres ing kemurten gai subadi sedaya kulawarga wae. Dalu kalenggan nderek dipun prengeti Bu Bilih anak kula pun subadi sak kulawarga nggadahi kalepatan lampah tindak keras klima sampunipun derengipun saged dipun paringi balal pangunten wonten ngarsanipun Allah taala. Ing sedya anggenipun tiyang praja balis mengku kulawarga mapan wonten ing dusun wonten iki saged pinaringan ayam-ayam tata titi tentrem kedhut kang rayu kanthi wilujeng samudayanipun. Dene ingkang setunggal bab raket wilujengan yen kalihat tupan malum grepet kagem Trisya ngawri dumateng wiwitan lan bukasan Kyai Durusaka Nyai Durusaka Kyai Pendungun Nyai Pendungun Kyai Semartene Kyai Dremamikuko Nyai Dremamikuko atur panjenenganipun anak subasi sak keluarga wiwit dalu kalenggan menika ingkang praja balira mengko keluarga pinaringan jejeg pajek uga bakul rahi wilujeng menang ana mening ana wiwitan bukasan wiwit dinten kalenggan ngantos salajengipun. Dene ingkang setunggal bab menika raket wilujengan tumpeng mong-mong so tumpeng jahanan sak kapurantenipun minangka kagem bantahi pen ngomong-ngomongi dumateng ingkang putra kakung kekasihipun Ibrahim Sakti Sabara ing samangke badhe lumebet wonten ing agami Islam nindakaken sunah Rasul terus sunatipun saged manggih ayam-ayam tata titi tentrem jujur kalis kanthi wilujeng sedayanipun. Ingkang pantas dipun pranti tumpeng jahanan boten sanes Nyai Mong, Kaki Mong, Nyai Budu, Kyai Budu, Nyai Bukan, Kyai Purbokoso, Nyai Purbokoso, Kyai Dremamikuko, Nyai Dremamikuko. Atur panjenenganipun ingkang putra namapun nggih Ibrahim Sakti Sabara nggih pun ngomong ingkang cukup ingkang bagus dipun tebihna kudu rencana berkate leloyune dipun celakno sandang lan tedanipun. Dene ingkang setunggal bab
Rakit wilujeng kambilan kartonya saos sageman seperti sami ingkang wajib nenggo bedaringanipun nggih menika anak kula pun Yuri Lestari ing mriki. Dinten kalenggan putrane tiba pilih ing samangke tampi guna kaya sandapan. Saking cetane Allah sageta berkah katut kalal pun tindakan sak wanci-wanci. Dene turawa kangge ngladosi raja bundutipun parentah Ratu Anem ngaiso katon kerat kaping dosa wiwit dalu kalenggan punika ngantos salajengipun. Dene ingkang setunggal bab menika rakyat wilujeng sekul segi ulam sari hiburan sak kapurantenipun minangka kagem saudar sakti dumateng junjunganipun anak kula pun subadi sedaya baraya agung ing mriki. Ingkang pantas dipun ngakteni boten sanes menawi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumandhi Nabi Rasul sak garwa sak kabatipun. Pramila dalu kalenggan menika dipun ngakteni katine sedya anak kula pun subadi kula warga wedal dinten kalenggan punika nggih menika tinar buka netepi jejering asepuh ing sedya badhe ngaliwuh dhateng Atmaja kakung kekasihipun Ibrahim Sabit Satara. Dipun paringaken yen kalau mlebet wonten ing agami Islam nindakaken sunah Rasul terus sunatipun ing samangke saged ayam-ayam jenjang permanem kuku sentosa kanthi wilujeng samudayanipun. Apa ngadaping sedya nggih ingkang putra namapun Ibrahim Sabti Satara sampunipun mlebet wonten ing agami Islam sampun nindakaken sunah Rasul anggenipun nggih ingkang ngabdi wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala mugi saged dipun paringi nggih tumindak ingkang leres nggih menika saged dipun paringi petunjuk ingkang sae ngantos sak lami-laminipun. Lah dene panyuwunipun ingkang putra namipun Ibrahim Sabti Satara saged pinaringan nggih menika gesang ingkang sakinah win mawaddah warahmah larakipun saged dados lare ingkang migunani nggih menika saged nebi menawi dados awisane-awisanipun Allah saged nyandikani menawi dados dawuh-dawuhipun Allah. Lah kula kinten namung kasemanten ingkang nidharaken kirang temen tumindak sedaya saged tumantuk dhateng batosipun anak kula sak kulawarga ing mriki. Namung sedaya kula suwuni sokongan Mas Amin kula madoa satemkinipun Allah Subhanahu wa taala saged ngijabahi menapa ing dados katining panyuwun anak kula pun subari sak keluarga wedal dalu kalenggan punika. Angin lebih naik minajat Allah menarik malu dosa diwasa ingalo sedinas kabatara sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah mengerahkan amin. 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 Kari di bandel. Amin. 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 Jiwa babina. Dari dan masalin sinaman masalin surupun masalin katkam masalin pausuliman masalin besalam Allah mainuna ini banget dan bicara dia jatan pelngan sudah berkatan pergi dan total mau rahmatan indah jatan bakal maut kalau banget bicara maut jatan minan bakal indah bisa robana waktu berbagai jatan Allah rahmatan indah kalau robana tina bin kasana Alhamdulillah.